Aduh, men to iki awake. Sik nggih riyen. Iki aku malah bingung. Lah Gareng karo Bagong apa do lemune iki piye iki? Sik iki kudu dicethakke Garenge endi, Bagonge endi. Sik, Bagonge kang pundi? Bagonge kang pundi? Iku Mas Bagong. Mas Bagong. Heeh. Ora muni. Ah, iso kene kene. Wah, sik. Lho iki rung diuripke ngono. Nah. Nah, iki. Nah, muni ngono kaya. Bagong iki jane nek ndi-ndi nggo mik dhewe ora. Tak cekke. Ah iya. Bagonge jenengan. nggih Saking pundi? Kula saking Karang Kadempel. Oh. Nggih. Asline pundi kok? Kare napa pundi ngoten? Nggih. Kula saking kidul. Areng-arengipun tepis wiring Gunung Wilis. Oh. Niki sak kula cek. Rada tambah ana, Cah. Ben rada berbobot kaya kudanin. Nggih. Cek, Oh nggih. cek 1 2 3. Ada mantu, ada mertua. Apa kuwi? Ceke Bagong karo Gareng ngono. Oh iya. Macange. Oh sampean Bagonge ya genah ya. Bagong. Bagong. Ane iki nggih. kapiarsa panjenengan saged mirsani. Heeh. Iki pokoke nek gawoke iki amba sak gua iki mesti Bagong. Bagong. Karana obahe nek krungu gong dentu-dentu. Oh iya. Iki Kang Gareng. Beda nek Gareng. Piye Kang Gareng? Ini najan to ndek lemu tetep ganteng. Ganteng. Lire Kang Gareng. Lah iki Piye? Gantenge piye? kowe takonmu aja angel-angel. Lho lah piye? Aku karo kowe iki persiapane ora enek. Ora Iki enek. dadak mulane Nggih. takon aja angel-angel. Aku Ning. tuh bingung dah. Bingung. Alah panjenengane bingung wong aku dhewe bingung. Ning pertama kali menika saderengipun lumebet wonten ing isi macange Yulimbuk. Kita ngaturaken salam taklim rumiyin Kang Nggih. Gareng mugi kunjuk Putu. warga ageng wonten ing wates. Wates supaya kuat ben iso netes. Wah, kan begitu maksud aku. Ah. Nggih. Langgong rumiyin kula aturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sederek kula ingkang ngrasuk agama non muslim, Pak Cange. Nggih. Kula aturaken wilujeng dalu salam sejahtera mugi Gusti
tansah berkati dumateng kita sami. Kan begitu maksud aku nggih. Sik iki anu ki, nuwun sewu, suarane ditata no. Lek Mas Bagong suarane nuwun sewu Mak Cangik ngono to. Ngono kuwi kok suarane padha garenge sampean kare gareng Solo apa gareng Yogya? Pun katut jenengan Niki sekali gareng contoh. ukiran. Dengan sekali contoh singkat. Solo sing dingkluk kae ya dodoh. Piye kabare Gong kok sajake awakmu sehat walafiat. Lek cara Yogya cilik. Piye kabare Gong? Apa ya sehat walafiat? Pripun? Mun pas. Kok malah kaya gendruwo omonganmu ora. Karana niku wau dadakan Nggih. ning kangge ngregengke nguri-nguri budaya Jawi, Mak Cangik, Yulimbuk Nggih. saha para warga wonten ing wates ngriki. Wates kebon. Nah, ngaten. Nggih. Sing penting lemah lempunge genah petunge. Ngene nggih. Nggih. Alhamdulillah. Ing ngriki Kang Gareng, Mak Cangik, Yulimbuk saha iki kok nggawa 1 2 3 4 5 6. 4 5 6 atine ben ayem. Nggih. Ucapan terima kasih Kang Gareng warga ageng wonten ing wates ngriki. Mlumpat-mlumpat ngono to iki. Saking Sik to Pak, aja mlumpat-mlumpat ngono. lah piye to? Lah lek 4 5 6 ya widi-widi. Siji ngono kae. Oh, ngono. Nggih. Ayo. Ayo Kang, siji. Siji. Ayo. Manembah mring Gusti. Ngono lho jelas. Oke. Kakak. Ya. Mening Kang, mening. Iya. Terus loro Loro. Tresno marang anak bojo. Mening Kang. Aku terah gawan kathok ya mesti. Gawan kotak, Jing. telu piye telu ayo. Telu, ayo padha bersatu. Apik. 4 5 6. Sik to. Siji loro telu. Siji loro telu. Kita lera rukun lah karo kowe iki kok. Lah iya wong biasane gareng iki budalne wong mati kaya. Ah iya. 1 2 3 ngono sik no. Iya, Kang. 1 2 3. Mirengno aturku. Iya. Pinter Terus kowe ke? kok nek karo aku. Terus Engko guri-guri tetep pinter aku. ya terus ke 4 5 6 nang Cek terus nih. Iso no. Papat. 4 5 6 aja papat. Ora anu kesuwen iki wektune iki nang RCTP. RCTP lho. Oh, angel men to. Angel nyapo kok gelem dadi Mak Cangik. Ngapa? Menika mbok menawi kadang-kadang ingkang boten saged mresani secara langsung wonten ing ngriki saged nyetel wonten ing RCTP Mak Cangik. RCTP niku napa? Tegese apa ora? Radio cilik tanpa penyiar. Penyiare lokal. Kang Gareng karo Bagong. Dan salamong Iya. tak tungkak cangkemmu lho kakek ngomong. 4 5 6 padha sindene jiro lupat ngonem. Atine ben ayem. 7 8 9 akeh no ndedonga. 1 juta, 2 juta, 3 juta. Aja akeh-akeh. 10 11 awake bae waras. Heeh. 12 13 iso tuku beras. Kan begitu maksud aku. Apik tenan iki ya. Jan. Ya. Lek bagonge genah wis kulino lek niki. Gitu. Kulino piye? Mboten. Kula gumun kalih garenge niku lho kok ya wah elok njogete ya apik. Apik. Iki lek prei kula jak Mas Gareng raketang 250 purun nggih. Nggih. Alah mboten dibayar mawon purun lho. Kula tak izin Pak Lurah. Nggih. Kula niki elek-elek sesasi yo enek 4 juta kok timbo 250 pripun Pak? Rien Mak Cangik. Lah pengabdian kalih budaya kok ya. Lah nek timbo 250 kula wahing teng ngarepe Pak Lurah nyoh ngoten to. Nggih. Kang Gareng. Nun panjenengan kuwi kenal karo Mudine Wates apa ora? Yo kenal to, Gong. Sapa asmane Mudin? Sapa? Pak sapa jare? Modene aku dhewe. Ora asmane. Mukarnan. Mukarman, nggih, Mukarnan. Mukaramah suka beriman. Diatur iki ta. Jan sip Ngesip. Nggih. Gong. Piye? Iki ketoke budaya Jawa iki Heeh. ora bakal luntur.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebabe Lah menika mirsani saking para kadang sutresna ingkang rawuh mirsani Ringgit Purwa. Kamangka Ringgit Purwa niku minangka budaya asli Jawa. Jawa, nguri-nguri budaya Nah, Jawa. karepku ya ngono. Sing adiluhung ya Kang Gareng. Diluhung. Iya. Niki para muda-mudi nom tuwek, cilik, gedhe padha Oke. rawuh. rawuh. Nggih, iki nuduhke awake dhewe termasuk Gareng Bagong Mas Cahya ki nguri-nguri budaya aja sampe ketindes karo budaya manca. Manca negari nggih. Nah, aku karepe piye Kang Gareng? Lah, ki merga budaya Jawa ki ngemu pitutur. Pitutur lah, iki mesti Pitutur. mletik. Iya. Nggih. Piye? Terus, Terus rada cepet wae. Lah, ki engko sing iso genahne kowe, Gong. Lho, lirik. Lho. Lah nek kowe iki kan yo saliyane dadi Mbah Gong kan dadi Dwija. Dwija. Kudu iso apa ya? genahne. Nggih. Nek aku urusanku kan pitutur pas yasinan. Oh. Pas nek wong meninggal, ngene ki urusanku. Nek perlu napa urusan Nggih. filosofi. Mletik ya Kak. Ya oke ya. Jawa ki bagiamu. Nggih. Mergo sing nomor loro tak pasrahne kowe, mergo kowe sing oleh anggaran aku blas. Ngono kuwi arep enak. Ya kok didemokno loro, Kang. Moh, Wong ya rokok sak udil padha ngakepe. donya ki nggo apa to? Gong, kanggo nek gareng donya ki ora apa penting. Sing penting kuwi iki dulur. Dulur Dulur karo duwe abot ndi, Kang? sik to. Dulur karo duwe abot ndi? Cepet. Dulur ki ya perkara apik, duwe perkara apik. Iya, cepet. Berarti ya dulur karo duwe apik kabeh. Ya berarti abot dulur sing duwe duit. Nah, iya. Wah, Lajengake ngono. nggih. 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 Panjenengan kawula wau sampun pasrah kula Kang Gareng. Ya. Amarga wong Jawa menika adiluhung mak cange, Nggih. nyulimbuk Leres. saha warga wonten ing wates ngriki. Nah, Wong Jawa aja ninggal petung Jawa. Nggih ta, ing adiluhung. Sok sapa sing iso ngonceki werdine dina ya kuwi iso dadi kamulyane urip. Sik. Iki Ngono. sadurunge buat terusne iki perkara gedhe lho. Perkara gedhe sing Iya, rawuh iya. iki para winasis, para gong binathara. Kowe nek kanthi luput sak kecap. Lah iki lho. Tungkak ngusi para. Ha bolak-balik ditungkak wae. Nggih. Kowe kudu iso tenan ya, siap ya. Insyaallah nek ra iso aku ya matur Contone- mak cange. Dina perkara dina to? Dina. Perkara dina. Senin tegese apa? Senen. Nah, Senen mak cange. heeh. Senen. Aja bosen karo unen-unen. Nah, kuwi contone iki mau kaya Jam mirengke mak cange. Heeh. Sok sapa sing iso bersyukur. Nah, Nah, syukur kuwi mau arep ditambahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ya. Wong urip kuwi kudu ngekehne syukur aja ngekehne Syukur. sambat. Dina Senen aja bosen karo unen-unen. Ya. Selasa, contone mirengke pitutur luhur. nah. Kita Luhur asar cange. magrib ngono ya. Nggih. Aku pitutur luhur mawidoh kasanah. Kados ngendikane Mak Cange karo Yulimbo. Heeh. Nah, terus Selasa. Selasa. Wah, kok angel-angel to iki. Lho, Selasa. tu to dina iki ana pitu. Selane uripmu gunakno kanggo sedekah. Wah, ing sekawit sedekah kuwi ora malah kutah, ning malah tambah. Lho, nggih napa mboten? Nggih. Kan begitu maksud aku. Nah. Iya, iya. Aja menang wae. Ya Allah, Mak Cange. Apa? Iki waranggana panjenengan lah kok SMS-an. Ayang beb aku neng wates, aku kok tak bubuk neng gonamu ya. Iya. SMS kan singkatan sarana menuju selingkuh. Kuwi lek negatif, lek positif ya surat menuju surga. Oh, pinter Mak Cange. Rebu. Rebo. Rebu. Kok yo angel. Nek ra iso piye jare? Tungkak tenan kowe ra iso. Rebu, krepo sinau ben ora bodho. Sok sapa Mak Cange, Yulimbo, warga Ageng Wates sing sregep sinau bakal pinter. Lho, rebu. Krepo sinau ben ora bodho. Aku ketoke kok lambeku anu garing. Aku nyuwun aku wae. Lho. Aku nyuwun pripun piye motok prih kena sabun jare. Iki sing cilik wae. Wis, nanti Coba coba cocolane ndi iki? Ya Allah. Ketoke nuwun sewu lho, Om.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Wah, kok ya pinter tenan ta cah iki. Sing marahi Pak Mudin. Nggih apa ora? Aku wis lali. Terus, Kang. Rebu. Rebo wis krepo sinau ben ora bodho. Kemis. Nun sewu. Luwih becik mingkem timbang ngrembug barang kang lamis. Contone. Paling sepeda motore anyar ya kreditan ora kena. Paling mobile Pajero ana kreditan ora kena. Ning sing positif thinking Kang Gareng. Dadi wah alhamdulillah dene kae Pak Mukarnan kae mobile anyar. Aku nek arep ning Caruban aku tak nunut. Lho kan begitu maksud aku. Jan. Ya. Jemuah utawa Jumat jumbuhno karo atimu. Jumbuhno karo atimu. Nek jemuah kudu jenjem leh omah-omah, kudu jenjem neng omah. Jumat iki jumbuhno karo atimu. Barang sing arep diwetokke. Nah, aku arep matur panjenengan iki kudu tekok neng ati hati nuranine. Aku kok nusuk perasaane yu cangik apa ora? Yu limbuk apa ora? Lah kudu disaring. Oke. Jemuah. Sabtu. Sik terus senah ta yu cangik. Yo je loro. Kabeh no. Sabtu kabeh. Insapo barang kang wis kewetu. Nah, caca. Lirik. Aku Aku penasaran iki. Piye? Lirik. Insapo barang sing kewestu. Lirik piye genane? Hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin. Namun hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Ora bener ora tak omongi. Iya. Apa? Aku gumun sane apik. Ora ning kabeh kok iso muni ya jare pamaku nang kene. Halo percobaan sak kilo rong kobokan. Wah bisa. Testing jangan pates paling penting. Terus apa kuwi mau teruse? Minggu. Prei. Minggu ya prei. Aku pinter. Aku ki wis kesel kon ngene ae malah kono ngentahi minggu prai. Minggu. Samu barang kang migunani kudu digugu lan ditiru. Ngono jenenge cerdas Bagong. Akeh jane dadi Bagong. Bagong iki karana obahe nek krungu gong. Iya. Nek gareng apa gareng? Gareng iki nyigare ning areng-areng. Petruk ki nek kecepet ya tak omongi. Tak omong. Iki sik jilid loro ae rong iso. Iki mesti wis iki. 1 2 3 iki wis iki. Nggih. Jilid 4 sing Jilid 4. Kula selani niki enten pamundhut Sesideman nggih. Mas Gareng, Mas Bagong. Coba kaya apa nduk anu Winong ya nduk muduna nduk. Ngancani Mas Bagong karo Gareng. Si angot. Ya panas-panas mlaku dhisik. Ya neng Madiun. Oke. Apa to daganganku celorot. Ayo kok kempul. Yo. Sing bayari ora apal ngene iki. Yo. Yo. kamu bersama Adik. Mas Gareng. Dalam pripun niku Winong niku. Lah kali Mbah anu
karo Bu Mudin ayu ndi? Nggih, 11 rolas. 11 rolas. Sing 11 apa sing 12 apa? Bisa mundur sedikit? Kenapa? Karena cantikmu berlebihan. Apik iki Mbak Mudin ya apik. Mbak Winong. Salam. Pelajaran mestinya sudah sekolah ya dulu. Ya, sekolah. Ada pelajaran matematika. Ada. 2 diambil 1 berapa, Mbak? 1. 1. Mbak Winong satu-satunya di hatiku. Ayo ditemang dulu. Satu-satunya kok ditu. Nah, piye? Moh aku. Jenenge nang panggung kan mitra kerja toh. Nah. Timbek. Mitra kerja. Sego tim terus diwek-wek. Bukan teman, bukan keluarga. Jadi milik umum. Nggih. Iya. Nek cara motor ya plat kuning. Nah, plat. Sopo ae oleh numpak. Monggo ing kepadi numpak. Kuwi lho kendele lho gareng lho. Mongko Bu Mudin ning kono iso omongan. No problem, no problem. Mudin menika nak ten dalem nek niku kan gareng kok ya. Oh iya. Wis luput suwuk. Nggih, Mbak. Yo Winong, dibawani Mbak Winong Nawangsih. Yo. Sesideman. Siap. Yo. Wiwitane anderek sang peke Kucing munggah. Kucing mangan sabun yu cange. Apa kuwi? Gulu menjing munggah medun. Wah iya. Nek pas piye bagus ngingeti aku. Iya. Ngingeti pun Kakang. Ya. priya Wow. bagus. Engko ngingeti pun Kakang iso maju malah aku kayak nguri. Sing diguri kuwi malah penak. Piye? Kuwi kok bagian dempere kuwi. Ora ketoke rada anu iki, dak sia karo aku. Mboten, soalnya kula seneng sing cilik-cilik ngeten iki. Oh iya, masuk. Ayo ndang. Wis kalah sekak seter aku. Skakmat. Kang labu daya sowan menyang kutha gedhe Wong Jawa Timur. Adiluhung nek. Terus lah Madang le. Ta sing kerja ben kerja, sing madang ben madang. Wis kagem telas mawon ten wingking sik kathah los e. Iya. Los piye jatahe mbok 500 los iki. Ngawur aku ki panitiane luwih paham. Oh, cupar jebule. Ha iya. Ya. banter terus yung Padha karo aku. Upama aku dadi bendarane aku ya kayungyon karo sliramu. Pedene. niku jelas punan. Tapi nek kula kayunyon kalih jenengan niku mboten. Enggak lah, beda keyakinan. Nggih. Aku wis hafal. Sik nom-nomane kuwi ganteng lho wong sak RT kuwi ceweke kuwi. Untuk kabeh ning kono lho. Aku nom-nom aku. Nggih. Bu Mudin aku lah asline dipek mantu camat moh. Heeh, lho. Moh dipek mantu camat. Moh, Lebih Sebabnya. kan gareng. camat dudu Pak Camat. Wah. Dipek mantu camat. Camat aja boleh. Iso bae. Ya terus Dara Putri. Selendang kuning kang saking bukit
Selendang kuning kang saking Wukir. Tegese selendang kuning sing saka pegunungan. Gunung, wong gunung. Ya, betul itu bebete ucil. Suara Waduh. Keduren, Pak. Ya. Mbah Mudin. suara kurang permana ning wasesa ngrung-rung. Angungro marang Bumudin. Ya. Lah, kenek ora pokoke. Jenengan nggih natos angkrung-rung Mbak Kesi ngoten niku. Lho kerep, kula kerep bojo kok ya. Bojo. Nggih. Lah nek tukar padu nggih natos. Napa? Tukar padu. Lek tukar mboten nate, lek padu kerep. Nggih. Nek ono ya padha 11 12. Iya. Ayo ndang ditekni wae. Mbak Winong yo. Tiah Sulestia pijer ngincangake alis. Ngincangake alis niku praktike piye ta? Jeng Winong. Nggih, piye Cah? Aten niku pun. Ora wingi ngeti aku terus plengeh ngono kuwi apa dalam hatimu ki deg-deg plas ada rasa. Mboten jangan niku kok lipstike tekan pundi-pundi niku lho. Ayo tak diwerdekke nek ngono. Iki mau kan sing dandani ya sing elek Bagong kuwi. Wong aku ki selawase urip ora tau dandan dadi gareng. Embung ki rai ku wis dimek-mek aku wis manut teh. Ngene to, Kang. Tapi aku kan wis nyuwun sewu. Nderek langkung. Awake dhewe iku dadi demit. Ngademe ora amit-amit. Ngincangake arep ki sing kedip-kedip. Kedip-kedip. Nyaur Ada gantah kuwi bener. Nah, Iya, ayo mangga. Yo ditekke. Enang. Terus no Yo yo.
sik. Ya. Gareng. Wingko nek mboten diposne dondong rete-rete munggah gendong kete-kete Kang Gareng. Iya. Enak ora diposke kan radiatore panas ya ri ya. Iya. Ya lanjut. Urip ana putra gedhe Angkat ke, Nduk. Pur, yuk. Panjenengan ki wis diaturi lenggah ning Mak Cange apa urung? Yo adate lek bar nembang ngoten niku nggih lenggah. Nggih. Pak Winong diancin Nandra menika lumaksanane kadya kok. Wah ndoke akeh Mak Cange. Iya. Niki pun SMP. SMP napa? Wo air. Sudah manak pisan. Wo air. Kira-kira sawah sigar nutut ora? Salah napa? Punjul seprapat. Aja kaya ngono. Sik jaman nom panjenengane Kang Gareng wis muda taruna.
satriane Nuswantara Wates ki ya panjenengan saiki iki kudu menging sapi. Oh, betul. Sabtu imsak Barang kang wis kewetu. Kelingan, tak eling-eling. Nggih. Niki genti gendho lintang genti nggih. Nah. Lintang. Niki waranggana sing multi talenta. Talenta. Hati-hati lho, Nah, Kong. dadi niki mangke ajeng nembang Multi-talenta lho, dhewe, terus ditabuhi dhewe mergo dhek nggawa cuk. Wah, ngaten nggih. Ya, disiapke. Gawa to iki, cuke iki. Cuke. Oh nggih. Ya supote Hmm. Supote napa mboten Mak Cange? Ajenge mandhap mawon nggih. Oh ngeten, iya mandhap. Siap, siap. Karo Pak Mudin gen ngunjuk-ngunjuk sik ngono. Sikil jukit. Iya. Sikil maju dikit. Wah. Bu Mudin le gemati langsung diparingi aqua. Wah. Mulane eleko rupa, eleko tanpa rupa tetep tak openi niku bocange. Lah nggih, lambian pilihane kok. Nggih. Lajan yo ngempet. Nek ora dimpet ora iso ngono kuwi lho. Jenenganke kok piye to? Lah wis bubrah ngono lho, Gong. Ah iya. Wis ora apa-apa, muga-muga jenengan nganti kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Nyatane yo putrane mentas kabeh ya to. Alhamdulillah. Alah kuncine wong keluarga iki sing penting sembodo karo apa sing diucapne. Apa? Kula niki kan sering nuturi manten. Heeh. Lah, kula niki nek nuturi mesti wong omah-omah ki ora gampang, ora kaya klumahne tangan bim salah bim. Mesti enek tukar padu. Nah, lah mulane kula bendina karo Bu Mudin iki kudu tukar padu, tak jumbone karo omong aku. Oh, jumbuhne karo swasana. Lah. Wektu tukaran kok nek jam 11 bengi. Nek padu terus diteruske. Sikil papat jitu ngono Bu. Ah iya. Ayo mangga. Lho. Nah. Kok iso nggawa kono anggrek. Sugeng Lah iya dalu Pak jeneng multi De. talenta iki lho Pak Mudin. Multi talenta. Nah, sese iki kayak iki ben rasa digawake iki lho. Karo Wah Pak kaya Blondor. dalang. Mangga. Sik, iki sedeng ora sik. Pripun, Mikmu Pak? sedeng ora dilebokke iki. Apa? Nah, mike wis sakmono gedhe. Gede lho mike iki ajakmu. Mung sakmene. Ora sedeng. Sing kowe sing putih. Utawa sing kabel. Nah, iki iso lah iki. Oh, iso iki. Rene tak kalungne sik kene. Alah. Oh, bocah ora iso ki Sampeyan iki kok. madhepe rono. Ya engko madhep rono. Iki tugase gareng Bagong ya. Met. Oh, ya ora gelem ngalah bocah iki. Nyapo tutupi ora apa-apane tutupi. Ngene. Iki pasno sik, iki pasno. Plek. Nah, plek. Nah. Kang Gareng, tok awake dhewe iki gak ngerti ngono wae lho. Piye kene ora? Mboten, Pak. Kuwi brosmu cepetan sik. Lah kene ora. iki. Wong lanang ora seneng bros, ora. Senenge jerone. Lan jerone bros niku napa, Pak? Hah? Jerone bros niku napa? Tulilut. Lho. Tulilut lho. Oke. Aku ronggone Wis tapi pas. karo jenenge. Pas tang. Wis pas. Pas to? Pas. Wis. Pun, wis pokoke gelem ra gelem semono ya. Lah ngeten iki, Pak. Lho. Ora, ngene sik Amit. Oh, Amit ya. Wis to? Tes. Wis pas kari adepe kuwi karian. Terima kasih. Jos. Anu, lagune apa kuwi jeneng Ayung Guyu. Ya. Ayung guyu. No. Ben rena penggali, ben marem penggali warga masyarakat ing. Kowe nggih kunegong iki bagi aku. Ya, aku tak jaga Bu Mudin, tak. Nek disaut wong. Aja. Tes. Piye wis nyaman urung, Tang? Sampun. Wis ngono ae. Kuwi sik dicek sik kuwi, cuke. Tambahi, Pak. Nggih. Kurang piye apa? Sampun. Pun yakin. Yakin. Oh Bismillah. iya, bismillahirrahmanirrahim. Ayung guyu. Ya. Aku tak delok senyummu kaya apa. Bareng lintangi terus jejer karo Pak Mudin jan kaya komorateh karo komodo. Saiki ngono, dak ya mbok soringke. Guyon, Urung tak transfer ke ngomong ngono. Saiki mosok mlebu transferan. Olah sing transfer dudu sampeyan, Dik. Kancane mau to sing transfer. Atas perintah gue itu. Waduh, iya. Gue elu. Gue. Yo mangga.
Pak Rian iki nyenggol-nyenggol. Oh, alah. Nyenggol apamu? Nyenggol cuke, Pak. Aku arep benane ra mentolo. Aja karam Mbah Mutin ora. Alah nggih njaluk ngapura to Karang. Nyenggole wis dilindungi badan hukum lho kuwi Mak Cange. Heeh. Aku ngerti carane njaluk ngapura, tenang ae aku. Yuk, berpadu dalam melodi. Manuk Sriti ya Mas, mabur neng sawah. Tegese, Dik. Mabur neng sawah karo golek yuyu. Terus ki. Seneng ati ya Mas, aja susah. Timbang susah ayo padha guyu. Cocok mening. Hayong guyu. Hayong guyu. Yen guyu lah aja. Walah. Kira kedadian apa iku? Hayong guyu. Yen guyu. Anyar lho viral. Anyar. Seru-seru. Layang-layang yo Mas tertanding. Mengudara indah warna-warni. Nonton wayang dalang cahya untati. Terus Madang kara sukses selalu di hati. ada, makasih. Hayong guyu. Hayong guyu. Yen guyu lah ojo seru-seru. Hayong guyu. Guyu meneh. Yen guyu lah ojo Apik tenan iki. Apik. Hah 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 hah. Dek mau guyune ikhlas napa mboten? Oh, jelas ikhlas untuk dirimu apa yang tidak saya ikhlaskan. Ojo guyu zaman sekarang ki ya cakram. Kirime cakram. Kuwi guyu apa pedesen jane kuwi? Sisingkas ora. Nggih, setunggal malih. Yo. Nggih, Apa arep setunggal apa? melih. Jangkrik genggong apa monggo. Ya. Genggong melih mawon. Ah iya. Napa? Sing tamikmu lara ta? Sing putih coba, sing putih nang kuwi nang. Ayo. Coba. Aku tak karo merem. Alon-alon. Kleru malan kuwi kok. Padha. Sami mawon. Oh, lek kon naleni kurang munggah berarti mau. Gede niki, Pak. Apa? Mesti ben saged pas iki lek Pak iki kan gede. Lah sing cilik sing ndi sing cilik? Oh, kok cekel terus susuke gede kuwi kok ora. Mak Cange, Apa? Mbak Lintang kuwi iki wah basa krasa sing gedhe numpak becak medun-mediun, krasa Gesek menak kok. ora gelem medun. Kencengono, kenceng. Ayo kuwi. Ya. Rodok diangkat. Nah. Guyune Mbah Mudin. Aduh. Saiki versi baru Mudin. Wis. Wes. Jan. Ya, Bengi iki iki. jan bahagia tenan aku, Bang. Kaya anu kae lho Tang Lintang, kaya ngamen ning Protolon Caruban kae lho ya. Dadi nyedak rono nggene Pak Kasun, ngono Ya. sawer ra ketang 10.000. Monggo. Ngene Pak Lurah, ngono ora apa-apa. Ya. Moti areng mongko Mas Kasun nek ndi ra tau nggo dhuwit kuwi ora. Terus pucet kabeh kami tuwa. Ah iya. Ayo selinggo kursi ngarep, aduh mati aku ngono. Ayo. Ya jangkrik genggang. Sampun. Sampun. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Kandal keline buku. Ajar kenal karo aku. Lelene mati dikepok. Kepok
Tepuk tangan para penonton saya. Ora gampang lho kuwi nembang karo gitar ngono kuwi, ora. Pripun Mas Kasun badhe maringi mboten? Ayo. Informasi sing tak tampa siltap karo tunjangan wis mlebu nyang rekeningmu lho. Ayo, kae karo Tang, kalau Pak Kasun ngentokne dompet lho wisan. Oh, kalau. Riek mentek juto kemil, riek mentek. Tiba mentek mak cange. Mentek ya. Mentek ajan to cilik. Nggih. Alhamdulillah nggih. Pun kathah-kathah Pak Sari menika sing kentun maksude. Tanganmu kuwi lho sing diparingi iki Mbak Lintang. Aku ki jagane nek ceblok. Iso bae. Iya. Sing nggawa sapa ki mau? Matur nuwun nggih. Wes, Pak Lintang. Kasun. Sampun. Matur nuwun. Sudah tersampaikan. Oh, didongakne mugi-mugi dados amal. Mugi-mugi dados amalipun panjenengan. Amin. Terus ngene Tang, nuwun sewu Pak Alek ngono. Nuwun sewu Pak Alek. Jenengan mboten pengin. Jenengan mboten pengin. Pak Alek niku sing pundi? Lah, ngono. Sing wis ngrogo dompet ka lho, ora nggih. Nyedak rono, nyedak rono. Mboten sambut napa-napa kok. Bongko engko. Ayo nyedak rono karo selak ijo ngono lho, Tang. Ayo. Musuh macange Aryo Limbu. Nggih. Napa? Pak Sek nggih rawuh nggih. Pak Sek badhe maringi. Pak Ander. Oh, nggih. Matur nuwun berkah. Sekretaris desa Pak Cari. Mergo niku anu Pak Lurah gitare niku tasik nyicil dereng lunas nggih. Nggih. Ben nggih napa niku. Ngerti wae. Pak Sek pripun Pak Sek? Pengen. Oh, pengen lah nih kok, Pak. Rono Tang, wah rezekimu nomplok iki ora. Ayo. Sik to. Sik Tang. Ora ngono kuwi. Miki dekek sik, miki dekek. Nah. Wis kaya wong amen kono karo nembang apa ngono. Ayo, sik kono nembang. Ora sak urung mlaku nembang kene. Entreng-entreng karo nyedhek Pak Sek. Nah, kuwi dititipke ibuke. Aja nganti kelong, monggo. Nah. Nah. Apik iki. Iki lakone bengi iki gareng karo Bagong karo Cangamen. Iya. Apik. Kata-kata hari ini Lintang mujur gareng Bagong ajur. Iya. Terima kasih Pak Sek, angget katresnanipun nggih Pak Sek nggih. Tang, pengin entuk akeh neh. Kono tekan penonton buri kono kulon kono lho, Tang. Entekno. Ayo kowe balik rene remuk kowe mending kok ora. Wis luar biasa. Kang Gareng. Yang muda ben berkarya. Awake dhewe sing tuwa kuwi meh tutpuri handayan. Lho ngono. Ngalah ngono Kang. Iya to. Urip ki kan kudu seneng, ya kudu sehat lahir batin. Sehat lahir batin. Lah saiki kuncine tak takoni Kang. Kuncine urip ben sehat menurut dunia medis kesehatan ki piye? Kudu iso. Ngono. Nggih. Terus ke Mak Cange. Nggih. Supaya urip ben sehat Kang Gareng, paling tidak kudu mengkonsumsi buah-buahan. Contone dahar buah. Buah Jeruk. Jeruk. Nyuwun Pak Sek, kangge contoh. Sekedap mawon kali salah. Ngeten iki siap. Mohon izin 86 Mak Cange Yulimbu. Jeruk. Jeruk Jangan berbuat buruk.
Jangan berbuat buruk. Nggih, iki. Juruk. Buruke ya sing elek-elek. Heeh. Salah selalu baik dalam bertindak. Akhlakul karimah. Nggih. Ngerti tegese? Sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Akhlakul karimah. Sekali merdeka tetap merdeka. Ya. Markisah. Mari kita sabar. Sabar. Samar metamen. Apa? Metamen. Nggih. Metamen ki apa neh? Kuwi singkatan. Piye tegese singkatane apa? Metamen ki mentimun. Mo mentimun. Mementingkan kerja, tidak banyak melamun. Ya. Tane talas. Tak ada kata malas. Pisang kuwi. Pisang utawa ngarani gedang. Gedang kuwi iki gesang. Ora gelem pisah sakjroning isih gedang. Isih lenek isih gedang kuwi kae lho. Pisang kuwi iki Bar pipis terus madang. Iya. Pisang. Pistro antro, strawberry, introspeksi pada diri sendiri. Iya toh? Ya. Tomat mak cangke sing 10 tomat. Tobat sebelum kiamat. Kuwi nek tomate seger, nek tomat bosok. Terkecuali ngono kuwi. Lah sing terakhir kuwi kudu ngendikane Mbah Mudin. Mbah Mudinku tukareng. Ya. Kuwi kudu jambu. Jambu tegese. Jambu. Nek wis jam kudu mlebu. Allahu Akbar. Mlebu salat ibadah. Apik. Kudu mengkonsumsi buah-buahan. Nggih. Menika kala wau ugi wonten pamundutan yu cange. Nggih. Nah, menika kula saking kewilen ngrika, Mas. Mas Bagong karo Kang Gareng mengke lumantar yu limbuk karo Mak Cange mangke dipun kintuni caping gunung. Dijembengne. Nggih. Ning kula tak ngratani sing menika rumiyin. Oh, monggo sekecaken. Menika ngersakaken ula tampar rumiyin. Ula tampar. Siap. Nggih, ula tampar. Ayo, iki gandeng sing dipatah awakmu, sampean muduna. Ayo. Men dikancani karo Mbak Trihastuti. Nggih, ingkang pundi nggih menika? Nggih. Terus. Ayo, coba kaya apa. Oh, saking Ngawi. Nggih. Ku tak tang tang. Oke, berpacu dalam melodi. Bersama Ireng Maulana. Niki genduk Umi kalian Mbak Tutik. Tutik nggih. Kula tampar dipun bawani pangkur rumiyin mangke langgam terus bablas dangdut. Ya. Oke. Ya disikana pangkure. Matek seri angkleng darma ana crita tingkae kula Ayo Mbak Tutik. Engkang samya jumbu rayu jenenge
Umi wani gunja garwane sang maha wiku terus anengge kinaka raja Mbak Tuti masuk sasileh nyinaka